pundut saking manipun Bobo Haji Pingen ngaturaken pun Bobo Haji Marsono ngaturaken Bengawan Sore. Lah kepiye meneh wetekno ya cilik semene ya Mas. Lajeng kala semangga.
Noni Aprilia. Nggih, monggo Mas. Matur nuwun sanget. Kelajengan kewala noni pamundutan ingkang amarga kadhip janipun Bapak Kaswardani. Kuswardani. Endah laras kasuwun majeng rumiyin. Iki mau bapak-bapak dong ngrasani. Ngrasani piye? Penyanyi- Sing endi sing ngrasani sing lenggah ana Ya kok ngendi? sik tak omong sik. Heeh. Iki penyanyine iki cacahe 8 kok linggihane 11. Lenggahane 11 piye? Ampun ngono tok ngrasanine. Oh, berarti arep ngelokke aku lungguhane loro ngono to? Oh krasa to. Aku ki ora loro, Piro? 3 malah. Nggih, noni pamundutan. Heeh, lagune apa, Mas? Ayo. Kekaremane iki ya Oh, Sriune. Biasane ki rak digarap slendro. Iya. Aku njaluk saiki pelok. Wuh, Tintinganmu sing rada banter kaya nek nuthuk aku kae lho. Nuthuk ngomong dudal-dudul ngono. jenenge wong ki alon-alon. Oh, biasane Jono, Ding ya. Aku lali aku. Oh iya, aku dikanthi. Mbak anu Noni iki mah ya dikanthi semono kuwi aku. Aku nganti kowe mau ngomongin ngene. Gak imbang. Tak kandhake masku ya. Sapa? Pak Warsono ya.
Masku. Lujeng. Padha Siang Mas lemune. Warsono. Cina Rito Dek zaman kawunik Wirat moyo ing laladan Putra Nirna Sura Lawe Mas, kok aku mbok tinggal loh. Nah, kebacut nandang wuyung mering tiahayu Rara Sri uning Tatan Nora kuat ora iki engko kuat ora Kuat-kuat. Mbak Endah, Jati asli. Pripun? kok. niki wonten dawuh panjenengan ngaturke sruning jare ngantene arep nderek mlebu sisa. Oh ya malah Oh, kebeneran. Iya, cocok iki karo Bodong, karo Mbak Endah, karo Mas Wahyu. Monggo. Monggo Pak Sarwit. Tatan Nora Grahito Jebul sese tulur Kacarita no prahara Sriuning Jawa Matsuing palagan mani Sirna labuna Iya, kepiye sih? Tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandang ranti Sri Gunung Tatang Rayana Kanti
Sowanipun kalian kakek-kakek Sri Uning Lumaris. Wong wungkuk nyawanke penganten Saripit. Atos-atos lho Mbah Kakung. Tindakipun ngatos-atos. Selandale sengklen mesake men kuwi Ya to kuwi. ampun. Ganti Malah nyolong ning masjid ngendi? Oh alah. Mbah Kiai selandale sengklen. Iyalah. Ngene digawe-gawe. Ambruk tenang. Juragan akeh. Ya abot-abote golek sego sak puluhan tok ya. Lah iya. Alah selandale kok iya. Aku mesake ora bodoh. Mas Lurah wangsul lenggah meleh nggih Mas. Eze. Sing ngaturi Pak Lurah. Anak-anak Bali. Weh. Wes sempritan bodoke. Ya parkir Boyolali iki. Weh. Oclok tenan. Kira latihan kapan iki mau? Sasanane sih slendro ya Mas. Anak-anak arep Bali ring ana gethuk. Nggih, Mbah Bodong.
Buana lan menika wonten Mr. Mardi Bodong ingkang kaduan ngaturaken paripun. Monggo Mas Mardi lan Mas Wahyu. Doni Mas wos mapan tres nggonku nganti jroning mendut Kula Bapak ning kene kowe arep tak gandrung. Yen ora tak gandrung saiki aku samar engko nak didhisiki karo Sarwiji Karang Talon. apa ya sih kuat gandrung to nek kaya Bapak Sarwiji kuwi? Kono wis ora kuat ning nak ngrenteng kono juragan wedokan. Lah kaya panjenengan kuwi wong ya wis tuwa kok ya isih nekat gandrung wae lho. Dut. Tuwa iki kene munggah. Kene midun lak ya ora kalah karo juragane sapi Pak Binyan. Kuwi jenenge wong tuwa ora nguman-ngumani sing nom. Uman. Kok terus uman-uman lho? Waton. Suara sulek kumandang suarane. Jas-jasan kalong kacu gagasan ora gawatu ngono aja ngono. Rasa marem yen ngladen areng kudu eleng sing peparing. Mangke remyen to Bapak? piye? Panjenengan iki mbok ya nyebut umur wis tuwa, mbok ya ngomahke lak ya senek sing ngomahke lak ya wis enek bojo to. Eneng ning. Lah kok sing ngoyak-oyak aku lho. Lah pupung entuk vitamin iki ra ya. Nyun pangapunten. Piye gelem? Aku kok gelem to? Aku ngono wis ana sing duweni. Aku wis ndek pacar dhewe. Dadi aja mbok oyak-oyak. Kowe sing duwe Tarto Banyu Sada kuwi. Kok sembrono lho. Lah sapa? Rak ya cetrane wong ngene sing duwe kok ora ngerti. Mbak Mendut. Nggih. Nika nyuwun tulung menika kalian matur santawis keluarga ingkang sampun dhahar saking Jogja. Mangke kasuwun foto rumiyin kalian pengantin sekalian. Ngaten kemawon. Bocah ki bayarane pira tek cerewet ora leren-leren. Lah kok Iki tugas, Mbah. Ya tugas ki ya tugas orang ganggu Mbah Mule arep entuk kaya Oh nggih, ngene nggih. kok. Pun sekensaken monggo, Mbah. Nggih, Mbah Buyut monggo. Nggih. Nganti cah iki mah. lho nyawang wis ora permono lho. Gelem ya. Bapak, Eh, sepisan maneh aku matur. Aku wegah mbok pek bojo mergane kowe wis tuwa. apa ning kene isin nak isin yang dol desa kono. Ngapa? Ya kok la isin. Ning dul desa ngapa? Biasa. Kiku. Gilane Ora gila wong iki padha butuhe kok ya. buta lak kowe wong aku ora buta lho. Dut, Apa? ora lara. Wong tuwa ora kena dienggo Gelem panutan. ya. Mah, Gelem. mah. Ya dek saja. Tenan. Wong pelaku nek ra dituwak nganggo teken wis ora tekan nggone. Aja ngucap jebul Serek atimu nek tak tolak. wong wadon sing citra Tak ladeni.
wong wadon sing ora ngerti mukti mendut pira guna apa ayo apa apa sapa lena prateng lana tak elane apa nganti mati nah pangsulana apa kowe ngopo ora tresno aku nungkak krama karo kowe Bapak aja nungkak krama nungkak apa imen ae tegese iki aku wis ra basa mergo kowe wong tua ra patut dijeni ora basa ora apa-apa watone kowe gelem meteng karo aku kowe iki pancen wong tua ra kowe ora gelem wedhus ya kowe kowe ora gelem kowe jarene kowe ngomongnya kayak bapak iki jarene wedhus ah ora dhisik aku kaya wedhus sak mung perkara lembrajak lah saiki lek nak wedhus kowe wedhus wedok ngono apa piye jek malah kaya nawake bocah Kok iki nawake? klecam-klecem ki arep gelem tenan gelem kok rumangsa aku Emoh. Mau ora gelem saiki arep ngrayu kowe jebul kok terus jual mahal toh terus sing birah iki kowe ngono kowe iki gendok ririt kene gendok indah kene nduk sak kloron kan ketok gawe hamu ya nduk sekar pisan sesajine karya patut langkung linurutan mring sasama nduk iki arep mbok kapakke iki sing arep tak nggo percobaan nah Dinggo percobaan niki. tak kandhane Dek Pripun, Mbak Yu? nek parek dadi rabies ya ladenono utawa nek dadi penyakiten. Karo Lagi wis kuwi? heeh wong wis tuwa. Wis tuwa. Wis tuwa wis Wis neyeng. kok neyeng. Paling ya Allah. dianggep penyakit sing nular ngono apa piye aku seneng-senengno ya nduk sing Oh, laras kula seneng-senengke, mumpung Enze. kateben iki pemborong kondang sak Boyolali sing duwe Asia Makmur ya lenggah gek Enze. dahar dhisik arep nyalon bupati Rasidon Ra kepilih. ora pancen dheweke Ras ya rasine. kalah karo Minak Jinggo ayo Enze. Ngaturaken menapa sing laras ya nduk Enze. Ya kesenengane ladenono soalnya iki bakale dinggo sangu. Nggo sangu. Sowan. Oh, Iki delok ngas kan Sowan sowan. Gusti. Heeh. Enze. Dadi ya paribasane nek wong arep sowan ki apa-apa penjaluke kudu dituruti. Enze. turuti Turutono. ya angel golek wong wedok sing tumbak cucukan kaya ngene iki Coba lagu kok nggo sangu ya ya duit Sangu ning akhirat ngono. apa nduk apa heeh sapu tangan sing gayeng kae karo anu nduk anu sing nganti kaya reca ngladak iki ora metu nduk Sik endi? Iki Mbak Yuenda. ah iya ya digunakake ya nduk oh engko Engko nek wis bar. engko nek wis bubar sajake kok le meneng ya apa arep ngangkat anak mbok kene to Lemes. Nduk sapu tangan ki nduk Ayo Mbak. Yu. wong telu ya nduk engko ndak selak bubar ki nduk Monggo rencang-rencang saya. alah pokoke Bu, ya. ngadeg nah ya ayo ngene. ayo. Lah wis ketutup wong rupa. tunggu. Nah. Ayo.
mbok kangen. Monggo Mas. Mas opo wis lali sliramu nek semono yen dolan karo aku panjene suwe tak tau ketemu wis harus cinta kali aku Mas opo wis saiki ketemu Jogetan tetepangan karo aku Dadi yo tombo kangenku kangenku Kali elek kali koriku Sapi rasane aku minum sudewe Lagu terus elek kancane Jangan semono itu rame-rame Ku yang rukun seneng atine Mas alit ali-ali Saduli dagu tanpa kangen iki Rasa sakimpi durung tutup kali Rasa kangen wis bisa mari Mas opo wis lali sliramu Nek semono yen dolan karo aku Pancene suwe tak tau ketemu Wis harus cinta kali aku Mas opo wis saiki ketemu Jogetan tetepangan karo aku Dadi yo tombo kangenku kangenku Kali elek kali koriku Sapi rasane untuk minum sudewe Lagu terus elek kancane Jangan semono yen dolan rame-rame Ku yang rukun seneng atine Mas jelah alit ali-ali Saduli dagu tanpa kangen iki Rasa sakimpi durung tutup kali Rasa kangen wis bisa mari Rasa sakimpi durung tutup kali Rasa kangen wis bisa mari Spesial kagem Sanggu Kundur, nomor lagu terbaru dari Sangga Buana. Derakan udah Sanggu Kundur, Ibu, Iji.
ati nengeni dong manis kata ati-ati. Jangan potong rambutku. Gila nih. Pengantin tadi minta lagu Blebes, langsung saja saya kasih bersama Mbak Ida. Ya Mbak Ida. Enggak. Oke, panggilan buat Lekman, siap. Kloter pertama Lekman, mobil siap. Dari Juragane Gajah. Blebes. Anu ini pambutan sekarang bukan bisa ngemong blebes. Monggo pun kenangane.
Ugi kagem rencang-rencang kalau muda kalau wau sampun nyerat nyuwun lagu SMS. Kagem Jambi saya. Mugi-mugi mawon wonten sinyal. Nggih, mugi-mugi mengke wonten sinyalipun SMS kula kirimaken. Kalian pulsanipun tasih. Nggih. Nggih raketang 300 sik enek. Mblebes semoga dados. Adik sajak kok ono perlu asik esuk kok nanyake aku ning tanganmu kok nggawa palu apa to sing rusak pipanmu. Mas kowe ra usah sulaya nek bengi lunga karo sapa ning klambimu lipstik sapa yen kudu bocah wadon liya. Andai bengi aku ora ning ngendi-endi malah aku njaluk tulung dikeroki pirang-pirang dina ora mbok turuti rasane gegerku njaluk dijamoni. Wong wadonan sing bakal buat ati kontrak kudu mesti ngomongani tinggi delak jaluk ning kancane ora mesti apa aku arep kok manani wedi wis tadi Amade yen aku wis sedikit-sedikit aja deh aku masih cinta padamu my darling I love you wis sedikit-sedikit Amade aku wis sedikit-sedikit aja deh aku masih sayang padamu my darling I love you. Adik sajak kok ono perlu asik esuk kok nangeke aku ning tanganmu kok nggawa palu apa to sing rusak pipanku. Mas kowe ra usah sulaya adek bengi lunga karo sapa ning klambimu lipstik sapa yen dudu bocah wadon liya. Andai bengi aku ora ning ngendi-endi malah aku njaluk tulung dikeroki pirang-pirang dina ora mbok turuti rasane gegerku kaya disuntuki. Wong wadonan sing bakal buat ati kontrak kudu mesti ngomongani tinggi delak jaluk ning kancane ora mesti apa aku arep kok manani wedi wis sedikit-sedikit Amade aku wis sedikit-sedikit aja deh aku masih cinta padamu my darling I love you. Amade aku wis sedikit-sedikit aja deh aku masih sayang padamu my darling I love you. Oke Mbak Ida matur nuwun sanget. Ya, nggih. Tasih kata sangat pamundutan menika saking rencang-rencang kawula muda yang kula nyuwun SMS supaya dinyanyikan. Nggih. Dek Ririt SMS. Oh kalau wingi nggih. Ya ra apa-apa.